Halo iki omah murah. Sak dene dhuwit weke wong bendho, Pak pardi wong sugih iki. Bu ora butuh duwe dek ditul sapa sing glentuku, di nye murah banget. Pokoke sampean kerso pira le bayar dikasikkan. Barange apik kabeh iki. Monggo yang mau ngepen, mau melihat ini videonya. harap segera realisasi dengan Pak Pardi alamat di Sampindurjo oke okay? terima kasih